Yuk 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 asik. Iya. Oh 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 oh. Oh oh iyo iyo. Seni cakra budaya kang miwiti wonten sonten punika ginipun anipun wonten mriki. Oh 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 oh. Mugi tansah oh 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 Gusti Allah. Atur sugeng dumateng kang samya dateng ngabresani badan kula wujud kemang malang-malang ampun ngantos sampeyan cingklang mangke mundhak masangarep. Atur kula dumateng kang samya resa ageng kalih kakung putri sapa muda sedaya dinami mreso kawula karupane mboten tata. Kula niki lare-lare dusun Grandan dereng saged totolan uga negara sayata saged lunga sapa mupados pamupa jiwa. Milanipun sedaya kang samya priksa ampun ngantos sami ngelolo mring kawula ajeng kula rupana tasih kancanira ajeng ala rupa kula amedeni nanging tasih golongane santri sayekti sawa sami amresani kasanian warna-warni. Milanipun sedaya kang samya priksa ampun ngantos sami ngelolo mring kawula ajan kula rupa ala nanging tasih kancanira ajan ala rupa kula amedeni nanging tasih golongane santri sayekti sawa sami amresani kasadian warna-warni. Sampun cekap kang dados atur kawula mugi samya seketak nolong gaira sedaya sinambi mreksa kawula kang rupane boten tata.
kirim salam sing katoan kanggo tindak sing tak sayang senajan nata ing panggonan kaya nyanding ning iringan najan nato ing mata nanging cara ing rasa sun janji bakal setya ngenteni tenane ajur masih kelingan manis asame kaya kebayang bae lelewane yen turu kekanggu yen mangan kelingan kadang nangis kemuyu dhewean wingi masih sepayung loroan saiki cuman tinggal kenangan sing dadi bayangan awan kelawan bengi mung siji indah pujaan hati kirim salam sing katoan kanggo tindak sing tak sayang najan ado ing panggonan kaya nyanding ning iringan bangun atau ing mata nanging parane ati sun janji bakal sedang ngenteni wingi masih sepayung loroan saiki cuma tinggal kenangan sing dadi bayangan awan kelawan bengi mung siji indah pujaan hati wingi masih sepayung loroan ing saiki mung tinggal kenangan sing dadi bayangan awan kelawan bengi mung siji indah sing tak tresnani kirim salam sing katoan kanggo
pemuda dusun Krandan sing rupane olong Ojo ngololo awe tunggal bangsa. perayaan ini yang besar sekali Untuk mengikuti acara sore hari ini, mila kula niki saged dugi mriki sebab ditinggali panitia wonten ing mriki. perlu arah-arah kanggone hiburan Supaya neteges topi aman. ayo para kanca padha suka-suka Supaya gembira ganjane pamuda. najan rupa kewan melu perayaan Supaya bisa entuk kehormatan. mila para rawuh kakung saha putri Kersa amresani rupa kula amateni. kados sampun cekap lagu-lagu kula Menawi lepet nyuwun kuming pangasama. Iya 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 iya. Yen awan aku doyan mangan, yen bengi tansah turu lisian. Sing tak pikir rondo telah setan dalan. Hati mantan kau pasang kowe pegatan. Putut manggung pamukir asmara hatiku bingung sing tak pikir ora rumangsa. Udan deres ing mangsa ketiga rondo
yen awan aku ra doyan mangan yen bengi tansah turu klisian sing tak pikir rondo telese dandalan dadi manten dapasa kowe pegatan utup manggung pamukir asmorondo hatiku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan teres ing mangsa ketiga rondo teles tansah katon ing netra lara brontok disonte ora tumeneng lara kangen disonte somalaneman lara rindu dicamani saya ngelung bisa mari yang lakon dadi bojomu turu jam itu ketok-ketokan pipimu turu jam 8 ketok-ketokan janggutmu turu jam 9 ketok-ketokan dadamu turu jam 1 rambut terus tak pateni pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali, itu kewajiban umat Islam memperingati. Maka satu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama memperingati oleh kaum kita, pemuda dengan pemudi. Tidak hormat akan dapat kodok besi, tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Sopo wong urip kang ora kelem marang sunah ira Muhammad Nabi kang suci. Besok yen wis mati dicemplungke ana geni kang arane neraka, salawase ora bali. Yo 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 ingkang alon aja nganti do kesusu, munda ora becis sarta maneh dikeguyu. Kados sampun cekap kang dados satur kawula, kula badhe gentos ditane urip ning donya. Ayo prokonco podo olahraga supaya badane rosa, sinambi maca ireng-ireng kawula ingkang mituruti agama. Ayo sedulur Islam sedaya bebarengan urmatana maring amirati junjungan Nabi kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo pro kaum muslimin muslimat serta pemuda fataya padha ngiyatno anggone menghormat marang Mi'raj Nabi Muhammad. Lamun wong urip ora gelem menghormati bisa yen ana akhirat bakal kaparit bisa lalat dadi
rapa kang bulat lamun kang padha gelem menghormati maring weroce Kanjeng Nabi besok yen kita tumeka ing pati diganjar swarga kang eti Rina pantarane wangi tan kendhat gonku meminta Sih nugraha kang kuasa kahananing donya maneka warna iku kabeh kanggo manungsa pindha wayangan uripe manungsa critane manut dalang sing lakokake ananing ora pancen warna ana awan ana bengi wis dadine apa pancen kabeh mau wis nasibku kuturip ning donya saya tabu golek pangan sepuluhan turun dalan pikir pangan kang saya ora karuan aduh remang kula nyuwun pangapura saya langun uripku saya rekoso aku kian ganti kaya wong lima rono brenge masane jaluk tulung tak pasrahke kabeh mau marang Gusti Iko ingkang lakon iki aku percaya yen nasib bakal rubah diparingi rezeki kang turah-turah Benda wayangan uripe manungsa critane manut dalang
Apa ingkang wentas kelelakon iki aku percaya yen nasib bakal rubah diparingi rezeki kang turah-turah. Aduh rama kula nyuwun angapura sayang ngut uripku sayang rakasa Ato biar calon tulung kula nganti tapas rake kabeh mau marang Gusti muga tasih lelakon iki padang ini nggih. Nggih, menika. Oh, aso. atur